Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat siang, selamat pagi. Masih kembali ke dalam channel Sudah Percaya Diri. Di samping saya ada Mbah. Selamat pagi, Mbah. Pagi. Kok gitu Mbah suaranya? Ya. Biasa saja. Enggak. Ayo rada penak. Awak rada rapen kena apa, Mbah? Ora tau mbok pijeti lho. Jare-jare ana wong-wong iki lek kaya ngene iki jare kena apa komplit ngono. Komplit 5 wektu kekeselan. Jare arek-arek iki lho, kok dikancamu sapa kuwi? Kancamu sapa? Ah iku yang ngono. Kantul. Kantul. Ini ceritane kantul iki mang kan kena nyaku lah. Aku jare iki wis beneh ngono lho. Lah demang jare iki ana penyakit sing macam iki ana 5 perkara ngono lho. Kuwi apa? Penyakit apa? Penyakit ndase gundul. Sing ramong sitok ndase gundul. Loro apa? Nah loro ndure iki ana sumut-sumute ngono lho. Sing jare yang dodo iso sesek, kepapat apa nek? Papat ya kuntul-kuntal kantul kuwi mang. Kelima Ya awakmu penyakite. Saya ini bicara dengan siapa? Dengan kantul. Ya kantul iku asma. Asma kinaringan Jopo. Jopo dobleh, Mbak. Mau tak nyambut gawe apa ae? Nyambut gawe nganu. Ngarit nyapa? Ngarit kalau nyekrok iwak. Nyekrok iwak. Panen lho. Ora, ngewangi tanggane. Mindah iwak. Ngewangi tanggane bayaran ora apa saiklase? Saiklase. Tapi ya oleh to. Alhamdulillah. Lah terus ki mau dadi meng ngarit karo ngewangi kanca. Ya. Nggih. Ki kancamu to, Mbak? Endi? Ini nanti duluku. Ini saka daerah Wuhan ngono lho. Iki kau Wuhan ya gak wedi. Aku dia. Oh iya Mbak. Cari ngedeni tenan. Iki aku semenjak nalika kenal kan jenenge sing kumtangan dulu nang. Kuwi nggawa dampak penyakit sing akeh. Di antarane liyane Covid corona kuwi ya. Iki kenaan wabah jenenge virus cinta. Ing dodole jare sawesek embu-embu ngono lho. Biasane didemai iso sing embu iki dodo apa? Dodo sing mentul ngono lho. Dodone sapa? Dodone jare iki. Ora dodone mejo iki apa? Wong ayu-ayu iki termasuk Cina to. Cina basa. Aku iki wedi keweden. Jarene kono ana virus-virus ngono. Apa ya bener lek sampai saiki mau ban teko ndi ngono. Oh iya. Iki lho sing critane akeh. Iki. Tekono. Apa komentar Anda tentang COVID-19? Komentar. Sistem tubuh, makanan yang di situ mengandung organik. Salah satunya ya ini. Organik. Ini bisa mempertebal kekebalan tubuh. Kok iso? Ya karena ini mengandung beberapa hal yang mengarah ke situ. Misalnya liyane iki. Ya intinya contoh makan makanan organik. Kalau nggak bisa organik ya semi organik. Yang kedua, wacana saya ke depan menjaga kehidupan yang baik. Kehidupan yang baik itu apa? Dengan minum minuman keras di situ. Minum keras Bisa apa? menjadikan tubuh kita fit. Contohnya apa? Jahempret. Apa sing malah keteku kok. Jahe itu adalah salah satu minuman Kanjeng Nabi. Yang di situ melalui proses jahempret dibakar, kemudian dicampur dengan gula aren. Gula aren itu salah satu contoh kehidupan yang baik. Yang ketiga, wacana saya itu adalah menjaga lingkungan yang baik. Jadi lingkungan baik itu adalah nomor 3. Nomor 3, nomor 1, apa nomor 1 itu adalah imun sistem. Yang kedua itu adalah kehidupan yang baik. Nomor 3 lingkungan yang baik. Lingkungan yang baik itu apa? Setelah ada salah satu masyarakat yang terjangkit virus tersebut, kita jangan
Ada piye awas. Enggak usah begitu. Kita ngono ya ngono tapi ya aja ngono-ngono biasa wae. Gila. Memang virus itu bisa mengakibatkan orang meninggal tapi tidak semua orang. Jadi kita biasa saja. Ya, jare kon gawe aku tak tekosi ya. Jare kon gawe pelindung iki piye? Pelindung apa itu? Pelindung jare gigi apa sing boneng dadi gak ketok boneng apa virusnya nempel-nempel nang ndi ngono lho. Iki lek gawe cara-carane piye? Itu kan sama pemerintah. Carane piye? Coba tanya ini bisa mempertahankan. Anda bertanya apa? Iki lho ngene lho. Aku iki wis gak kena penyakit jare salah sijine lek teko dolan adu apa piye ngono apa wae wira-wiri yang hutan ngono ben gak kena penyakit iki cara-carane gawe apa tutup piye bingung aku. Apa yo ngene cara-cara gawe penting omong iso ra usah dupo, ra usah wedi. Gak gawe ngene iki to lek arep dolan adu. Lah kuwi deleh lambe, Mbak. Deleh. Engko diseneni. Carane piye? Deleh lambe piye carane lho.